Mana kok enak? Arek Kediri bos keras. Kediri keras bos, Kediri bos. Son herek bos. Iki cendono keras ngidul Mas. Nek seni-senian son herek kita. Iya iya. Aku tak son diri. Piye Isara? Son herek piye Isara? Ndang son herek. Aku ngene. Lek joget. Ya son herek. Cebu. Ya joget son herek piye son herek iki? Kalah. To kedang kluto. Ngawurmu klutukmu iki. Ya bobok. Pemanasan sih. Biasanya ini kan harus jadi dance. Awanmu. Oh alah. Mek ngono ta ya. Mlaku sangang kilo bayaran 2 juta, Bang. Kakono ya. Ya. Pajak karo Mece. Iki sinden po cuyu ya. Mlaku nereng-nereng. Ngawurmu iki kiper. Oh kiper ya. Wis Mas aku isin aku. Ha, matrimakno ngono iki gak iso. Iso ora? Bajal piye? Rasa gamli. Yo elek. Elek ya. Yo kudu ta. Bang. Kayak wong kencing manis. Lah sing joget asam urat. Kurang. Sing joget. Amin. Lah wong Banyol Mbak Amini yo entek. Lah patra latihan ning ndut yo. Iya. Nah, kene nak. Ya iki kamu satu lagu atau sambutan dulu. Aku saiki jam. Alah cek suwi. Cek 10 rong jangkep. Sambutan dulu ya. Satu lagu lagi. Tapi sambutannya aja sesuai. Iya, aku tak aturane Pak Camat ya. Satu lagu dulu nanti habis itu Pak Camat biar persiapan dulu. Oke, nggih siap. Habis ini akan ada sambutan dari Pak Camat dan juga Pak Lurah. Oke. Sonorek nanggap dhewe le sesuk le. Sesuk nanggap dhewe. Campur sari bos kesenian. Son horek kae. Somben nanggap dhewe 3 jam men horek ngene tok lho. Horek 3 jam ngene tok aja. Ben Tapi budal ora apa-apa mulih langsung bayang kokoke metu kabeh deleler ra krasa. Yo, lagu selanjutnya sama dicapne. Nadane. Oke. Oke. Ngene iki lho kok Tom and Jerry jare wong-wong. Umpama bisa aku gaya lintang kepingin tak penting tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane mong gelombang radio sing bisa dadi gantine. Lek ngene iki aku wani, lek ganteng aku ora wani. Makasih. Yeso. Oh ayo yeso. Bocah. Ya. Barang-barang bersama nih kan Salindri. Mayangara. Terus gak segala penasaran pengen tak ketemuan lewat gelombang radio bikin krungu suaramu terus chatting-chattingan request lagu gelombang asmara lagu sing
Yo. Yo, Eh. Pak Samad. Kok Pak Samad piye to? Pak Camat. Iya, Pak Camat. Sik, tak timbalane ya, Nak. Ya. Nggih. Sampeyan sirat sik piye minum dulu? Sudah kadang. Nggih, monggo katuran. Kalem. Wes. Hitungan 1 sampai 3, Gus. Rumah samu jalan santai kok iki. Lah, Sik to? Pak Camat ket mau jalan santai. Iya, sik tak timbalane. Iya. Niki. Halo. Nggih, katuran monggo ingkang kawula hormati panjenenganipun Mbah Lurah kalian Pak Camat kula aturi jengkar saking Palenggan. Katuran minggah wonten pepanggungan paring sabda tama utawi sambutan dumateng warga sedaya ingkang sami rawuh dalu menika. Yo, duduk. Sapa ngomong? Aku punya anjing kecil. Pak Camat. Oh iya ya, astagfirullahaladzim. Pak Camat. Oh, balik, tolong, dak. Hah? Mas munggah kok Pak Yo busuk to, Nok. Oh nggih, Pak Camat kalian Pak Kapolsek iki Mbah Lurah, Nok. Mbah Lurah sudah. Niki Pak Camat. Niki Pak Camat. Nggih, Raden niki. Oh nggih, Pak. Nggih. Niki, Pak. Pak Kapolsek. Nah, lah iki Raden mau mriki, aku Raden maca barbershop ya. Wes tak. Kowe aja sembrono. Bablas. Kudune lah ya iso maca Pak Kapolsek so barbershop Lah, lho. tekan samping iki barbershop. Gagahe kaya ngono barbershop. Bocah uhu. Raden mriki Pak nyuwun sewu Raden. 1, 2, 3 juta, Pak. Wes tak. Ben sambutan. Nyapa guyu, penonton ra bagian guyu. Seneng. Nggih. Nyuwun sewu monggo ingkang badhe paring sambutan monggo. Diparingi mriki malih nggih mriki Mas. Dadi meh-mehne dilanglone nang ndang-ndang kok sampun Pak. Nggih. Oh. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Yang kami hormati Bapak Kapolsek, serta jajaran, Bapak Dan Ramil, Bapak Kepala Desa Cendono, dan seluruh perangkat desa, Bapak Ibu sekalian, tokoh masyarakat, Desa Cendono. Langsung saja, malam ini tidak ada kata lain kecuali luar biasa Cendono. Juga luar biasa Mbak Niken Salindri beserta rekan-rekan, Mas Bambang juga. Saya 2 kali lihat campur sari di Kecamatan Kandet ini. Kemarin di Ringin Sari. Nggih Pak. Sinten niku campur sarine sinten? Alah meneng ngakune. Wes meneng wis didum. Sanes Mayangkara to. Wis didum nggonku kan wis didum. Jadi campur sari seperti ini sungguh kegiatan yang luar biasa, aman, tentram, gayeng, guyup, rukun. Saya lihat seluruh lapangan Desa Cendono penuh, tidak ada tempat, pedagang juga laris, dan semoga nanti akan diikuti oleh desa-desa yang lain di wilayah Kecamatan Kandat, khususnya nanti bisa menghadirkan Mbak Niken Salindri. Mudah-mudahan. Ini kami dari Kecamatan, Polsek dan Ramil tidak bisa bantu apa-apa Mbak Niken. Isone bantu izin. Soalnya gak dikasih izin ya ora mungkin enak ngene iki. Gitu. Nggih leres Pak Camat. Niki mau mboten bayaran to Pak? Wes tak. Wis tak kei. Bantu izin tok. Maksudnya izin iki mengiyakan tanpa adanya ACC Pak Camat, Pak Kapolsek, ora enek Mayangkara ning kene. Izin keramaian lho, Nok. Oh. Ngapunten monggo dipun ajengen malih. Jadi untuk pesan-pesan Kamtibmas, ini di sebelah saya ada Pak Kapolsek. Silakan Pak Kapolsek menyampaikan pesan-pesan terkait dengan kondisi, situasi ataupun apapun. Mungkin langsung. Oh, nggih. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Astagfirullahaladzim, kowe dhuwit 500 masa to kan? Lah sing ndi? Pocoke lho. Pelera ketok ketutupan wetenge Pak Camat. Betak. Betak. Ora ketok brengose tok ayo. Wes. Delon to Mas. Tekan kene lon kling-klingan wetenge lon. Lambe godir. Apa? Kowe ora dibedil. Pak. Siap brak. Siap brak Pak. Pak siap brak. Ya Allah, Pak ngapa? Siap brak. Siap brak. Pak siap brak. Siap brak. Iki Pak Camat yo. Lho aku arep meluruskan.
Iya ning aduh ya beda. Ayo diabrak Bambang. Ayo kempeskan. Hei. Bocah. Kowe. Kowe kan batas pacamat sing disubya-subya. Cerit. Ngapunten lho Pak, mengke kula kethoke sirahe. Heh. Baik, terima kasih semuanya. Jadi selamat menikmati. Kita dibondo sangat. Dari Mbak Niken Salendri, ini dari yang punya gawe Pak Kades. Kami persilahkan untuk pesen-pesen. Monggo Pak Kades. Oh mboten. Kalau tidak, mewakili dari Joko Mincam Kandat. Sekali lagi selamat menikmati untuk Mbak Niken. Semoga sehat terus bersama teman-teman sehingga bisa ngayai job-job sing bengi jare yang double. Double lah. Jare yang double. Jadi Oh mboten Pak. peh double ya gak nyiprat belas yang kecamatan ya. Milo, kudune kamu sebagai warga yang baik dengan Pak itu kudune piye? Lah aku BTN kok. Dudu warga kene aku BTN Rejo Mulya. Ya setidaknya kamu sumbangsihmu ku lho, Nok. Nyumbang apa nek kene golek emang Ayo, nyumbang. kula nggih golek lho, Pak. Bener, Pak, kula nggih golek. Tapi kula golek malah nyumbang ora ana apa-apa blas, malah PC kadol, kulkas kadol, AC kadol. Apa meneh mobil lah iku gak duwe, Pak. Iki numpak elem aku, Pak. Ana arep nyumbang apa? Wes. Trit. Ngapunten, Pak, ngapunten. Ngapunten. Maaf Bu nggih, ngapunten Pak Camat. Mbak Niken radi nggih, ngapunten. Nggih, betul napa? Wis tak omongi. Omongan. Ngapunten lho, Pak. Niku Mbak Niken radi nganu nggih, ngapunten. Tadi gendeng, stres semua stres. Ayo, syukur. Wah, acara Makane Pak. to, makane peh panggung anyar mbok dikek isolasi apa streples. Wong mbok sing komunikatif sirahmu cepet. Wis sapa sing masang panggung? Wis. Tak pecat iki. Kalem. Kabeh-kabeh kok mbok nesoni Pak Camat, mbok nesoni. Ora. Kecuali Pak Lurah kan wis ngowehi, Pak Camat kan mengkan nesoni terus. Nah. Napa keplok bareng? Saru. Ning panggung kuwi kok mbahas sawer ki saru. Seniman iki saru, diparingi ditampani. Lek ora dinteni. aku wis ngenteni ket diingi ya, Mas. Ngapunten Pak Camat. Sampun Pak Camat. Ngapunten nggih Pak Camat nggih. Niki wau mboten Gojek. Ngegrab Bang, ngegrab. Bocah. Ya selamat untuk semuanya, selamat menikmati. Nggih. Semoga ini bisa terulang lagi di kesempatan berikutnya. Ya, Pak. Kami akhiri. Rasa Assalamualaikum turu. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes sing gemes gare gemes apa sampe? Hah? Bring gare gemes apa? Kumise. Tanganmu lho. Sing gare gemes apa tangan? Kumise. Lah. Ya ampun. Ya Allah. Kaya Pak Lurah iki kaya bapakku dhewe. Oh ngono. Heeh. Saiki Mbak Lek Pak Camat. Nek Pak Camat iki kaya omku. Lah Pak Kapolsek. Nek Pak Kapolsek iki kaya pakdeku. Weh, mek niken tok lho sing wani ceblak-ceblek pundak iki. Duh, sudah akrab loh. Iya, sudah akrab ya kita, Pak. Iya, kita sudah sehati ya, Pak ya. Loh, aku lek karo Pak Camat ora tekan loh. Mbak Camat. Nikah. Lek karo Pak iki lho tekan. Waduh. Lek karo Pak Lurah. Lah teko. Lah lek karo Pak Camat. Karo Pak Camat. Aku nangis loh, Pak. Oh, guyu udah baik. Bocah piye to Cak? Yo. Ada permintaan apa, Pak? Lagu apa, Pak? Mungkin Oh, mau manik. joget aja, Pak. Joget aja nggih. Joget aja. Di panggung itu hukumnya 3, Pak. Nyanyi, joget, kalih Nah. nyate. Oh, sing keri dhewe, Pak. Sensor dewi Mas. Oh. Bapaknya orang milih nyanyi, orang milih joget. Terus Nyang, nyate. nyaponi. Oh, nyapon. Pak Camat kok nyapon. Ya dipinangkani. Nggih dipinangkan Tetap di sini nggih. Oh, manut sing penting gayeng nggih, Pak. Nggih. Nggih, siap. Mbak Lurah sing maringi mah rambut tawani. Duh, alur kan nyuwun memane. Oh, memane? Oke. Memane to, Pak? Lah yo. Ya, tetap di sini nggih, Pak Camat. Monggo mungkin buat dokumentasi dulu foto. Nggih, boleh nggih. Nggih. Foto. Ini kan tengah. Kula teng tengah. Ya.
Ini kan kita seperti adik kakak. Allah ya Karim. Pak Polsek tadi, Pak Kapolsek. Nah. Dengar Kak. Ini Bapak di sini di ama nah gini. Bapaknya dia jadi tinggal barengnya. Yes. Ya ampun ikan Pak Camat loh kan iki. Bocah lambene godir lho. Bocah celebang-celebung. Ampun. Oh, ini dari Gaya Pak, saya. Gaya Pak. Gini. Oke. Pak Camat HP-nya bisa saya bawa Pak. Langsung saya bawa ke Pegadaian aja monggo. Minta bantuan Pak Camat. Nanggap tuh Pak. Wes aku. Malam hari ini meriah sekali ya Pak ya. Meriah no. Alhamdulillah. Pak Camat. Saya juga apa? Jenengan remen apa mboten? Senang Sekali. sekali. Saya Bapak suka. sudah senang sekali. Sampun puas napa dereng Pak? Belum. Syukur. Kenapa? Kenapa belum? Kenapa kok belum Pak? Kenapa belum? Belum habis. Nah waktunya belum habis, bener. Waktunya habis Baru. Oh gitu. Ini waktunya habis ini habis Pak. Sing entekne ya sapa arepe? Tak entekne dhewe. Yo, Aku nyanyi. luwe. Heh? Tak entekne dhewe aku luwe ya. Apa-apa? Pemane sing kaya ndek iki kaya lencong ndek iki lho Mas. Lewong, lencong. Nyapa lho, mbok salahne terus aku salah terus janan ndek matamu iki. Matamu dhewe iki. Celawopan. Jenenge momong iya ngene iki. Suarane momong iki. Sapira nadane? Ting tingane Mas. Mong sliramu. Ya. Mong sliramu. Monggo Pak beksa Pak. Mani ing kalbu pindarat nah kang katon manelu tanelingmu kiyatan satan ranggani dadi kosadani aku kang nandang pronto Meramu tansah kancing renten kaya ning tunna Monggo Pak Lurah. Terima kasih matur sembah nuwun Pak Lurah, matur sembah nuwun. Sehat Pak selalu. Camat, matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu. Nggih, Lah. matur nuwun Pak Camat. Nggih. Pak sangune dereng. Sesat. Nggih, Pak Camat nggih. Kowe engko lek sini. Pak Barbershop, Barbershop. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, Piye to piye sampean piye nyuwun apa ta? pun sangu. Watuk ramane mari. Iki aja kakean diang to ya. Kaya sapi. Sapa kowe iki? Ya ta, wong didiang. Iya sini. Oh, Nggak boleh. Ipan Sulikah. Kok Ipan sini sini. Ya. Nah, iki mergo suaraku kan tek iki enek MC anyar no. Sapa? Enek MC anyar. Mau yang muni ngene. Bang, engko kirane anu bar nikah nyanyi sambutan tak MC-nane aku saguh tenan. Yo, aku siap dadi penggantimu. Enek
Di Mas Ali itu. Inisiale amburne I Ali. Ali. Nggih. Siapa yang mlebu penjara? Bah. Oh alah sampe nih mantan Anu ya. napi tuh Mas. Irungku kaya luweng ya. Ayo. Dan nyapa sampean bebas Mas. Loh. Lah iya, anu aku demo ndingi lho, Nak. Kuwi perkarane aku dilebokne kene mergo nek demo rame kae. Kan kaya obong-obong to kae. Lah aku ki ndi? Kuwi apa wi? Kuwi lah iki malinge no asine. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka akan diselesaikan. Disepelekan. Dispesialkan. Semakin diperjuangkan semakin disepelekan, jika diam akan maka ngene. akan dispesialkan. Maksudnya ngene, semakin diperjuangkan itu kita selalu disepelekan. Ning, lek awake diam, kita tidak banyak bicara, kuwi malah dispesialkan. Semakin kita cinta, semakin kita disepelekan. Semakin kita diam, semakin dia spesies. Semakin kita diam, semakin di depan. Ora, semakin dia pergi. Ya, ben aku mencintainya sederas hujan, tapi dekne malah ngiyup ngabur. Lah kok aja? Luwak di samping apa itu? Luwak. Fungsi luwak di samping. Ya, ayo Mas Ali, sampean sing jangan MC Mas Ali. Ning Magetan tuku bekicot Pak Colopot, ganteng banget. Rapas goblok. Ayo. Pak Colopot, kakean cocot ngono lagi. Iki lho MC-ne sing anyar. Bapak Ibu, mengke lek kula mboten saged niki MC pengganti kula monggo. Nah, lah iki sarunge malah kaya Ayo, genteni Mas Bambang, genteni Mas Bambang. Kowe MC yo, kowe benrong MC Mayangkarai. Piye wis kruwesen raine, Nduk. Awak piye tembetan. Ki konsep piye to ki, Bang? Ono jare ngaku MC dangdut. Rupae bekicot. Nyanyi bisa nyanyi. Mas Ali, nyanyi bisa? Bisa. Coba kita nyanyi lagu dangdut, Mas. Wis sing ngapi mepek kambil cawi. Rindunya. Mikir cekel sebelah kono. Nah. Rupa kaya iwak rengkik. Rindunya hatiku padamu kasih. Dari Maesan. Wes, tak kuat aku wis bali ae, Mas. Nyanyi apa berubah jane? Dong iki pintere mepek kambil. Mergo iki budeng to nek iki. Pinter lek kon bacoki apa-apa nganti tangane dibacok dhewe ya. Ngono jare aku terima nang MC wis dandang. Mamulo. Cincinya cinta. Alah. Pas nih. Rindu. Weh. Rindu hati. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu. Sucinya cintaku meluluhkan hatimu. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci
hatiku sudah tak tahan, aku datang melamarmu. Raja di hatiku. Wah iya. Mas, Kayak ngangkat pupuk potska. Tuh, ngono kuwi mbak anterancang sih. Ora kangger mancing masa. jadi kan kita gini toh. Iya. Kita gini, Nih. gini, Nih. gini. Set. Terus mari ngono ngene, Betul sret. lah. Yo. Ngene. Hah? Terus ade pindah tempat, Pindah sret, sret. Kebablasan. Lah yo. Terus mari ngono, aku sampean tamane gendong ya. Iya. Cira, lu, yuk, ya. Orang ngono kuwi lho lek gendong. Ya Cang, sing cilik sapa ya? Mbak Afi, Mbak Afi. Wah iya. Nah, Mbak Afi. Ana ndok wong lima yang kunjune pundakku. Tak wehi contoh. Wah kayak ngangkat pupuk potska ngene. Ini lho Mas. Iya iya. Iya. Rindunya hatiku. Lah dalam. Terus. Rindunya. Iya. Gendong bae. Dibetok nang puskesmas bae. Bae lempong. Lah aku gendong kaya ngene bae. Iya. Kan ku bawa ke puskesmas terdekat. Pak puskesmasnya buka kula tutup. Kula suntik pil mawon kula. Nyapa lho? Iya lah. Eman-eman awakmu. Nyapa? Lemu tapi ra kuat. Ngaca niki kan awe. Loh, aku kuat to duduk Mbak Afi. Jajal api gendong kowe pengen abruk pengen roh aku. Coba. Api. Ali pengen ali. Ali pengen. Kowe tak gotongnya ning pendoso. Wes gak kuat aku. Oh, Rene tak gotong. Tak gotong awakmu kuat, Mbak. Mosok aneh to, Nduk, wes ah. Jenengan namanya sinten, Mbak? Copo tuh sing mbok takoki. Lah kaya gak asing ya wajahe. Endi to? Iki lho. Pak Bas iki. Pak Basmu. Ya, heeh iki Pak Bas ki. Oh, nggih. Heeh, Pak Bas lho nganti kangen batinku wong ki guyang-guyu nyawang aku wong gendeng aku. Bae Pak Bas ya. Seneng. Seneng. Pak Bas aduh tekan kene golek apa to Pak Bas? Pak Bas. Hiburan. Omahe wonge kene ayo. Lah iya lah ngono jare padha. Yo. Saya turut apa nah to ki? Pemanasan. Iya. Inilah persembahan dari TK Dharma Waria. Boti. Ayo nyanyi lagi. Yo nyanyi. Sing sekirane lagune angel, sing sulit ditiru. Iki. Mimi. Apa wi? Moh wi. C. Ngelmen ngetutnya cahaya. D Mas. Alah. Yo. Percaya sono manis janjine riko menyang ison loro ring kene
goyang matur nuwun kagem Tenggono.
Izin. Izin kenapa? Izin komandan. Siap. Arep ngambung hadiah. Tak kira lah enek opo nguyuh. Cium nak, janduk. Berak. Ngudang bayi. Ngudang bayi masih pisui bayi. Bocah lek ra oho. Ini anu Bapak Ibu, hasil saya dengan Niken Bapak Ibu. Nggih niki anak kula kalih Niken niki. Ya. Lah aku mek sama nyet di zebra no anake. Sampe nirang aku putih kok. Kula meleng. Bocah iki lak nderang nyawang aku gumoh. Nyanyi ora? Ganteng Dik, ganteng. Ayo wedok. Wedok. Ayo nak, ayo Dik senok nak, senok. Iso senuk. Tapi iya. Dikocak. Cantik tewe. Jajal Mas Gendongan Mas, jajal Mas Gendongan Mas. Gelem ta? Lepuk. Apa rupaku yo ndruwo ya. Wes. Nyanyi, wes wing adikmu lek semaput mbok sambekan. Aku nganti sesuk ora ketemu iki neh. Iya, wis digawa mulih apa piye? Digawa tanggapan. Wes. Yo, kene iki ditemani napa dhewe nyanyine? Bentar nak, ibu kerja dulu. Ndak bareng nangis lho Mas nangis. Gak boleh nangis, gak adik ora. Ayo nak. Walah ndondok. Iki pamboke nganti to jane iki. Yuwin, Yuleh, Kang Leh. Iki lho anakmu nangis lho, nyawa, culek. Tak culek gentik. Ora. Ora. Kesayangan nek iki. Oke. Jane mbokmu ning ndi to, Le? Lho lah kowe piye mbak aku dadi mbak kok. Lah masalahnya ra gelem nek. Mohon perhatian ini ada anak kehilangan orang tua. Bagi orang tua yang masih jajan dimohon ini ditunggu anaknya di atas panggung. Monggo orang tua ini ditunggu anaknya di atas panggung. Wes nyanyi, kamu minta ditemenin sapa no? Ayo, ikut Mbah dulu, ikut Mbah dulu. Weh, tanggapan saomah dijak iki. Mbok sedesa ngono dijak. Ora nak, ibu kerja dulu, Ibu.